kuwi duit negara lho. Kok tak dolen ngandeng pawuan. Pawuan piye to? Karep diben mana ya, Pak? Sembah barokah. Sampai laris dane. Tunduk laris, laris. Eh, sing kono-kono rasa suwi-suwi. Orang larang wong wedok aksi dulung-dulung sing ngedong hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki. Iki apa lho? Iki apa to, Pak? Bodi. Oh. Lah nek iki angel tak kandhani. Nyandang aku modele bocah saiki, awake rada lemu ditambah bokonge gedhi, tau nganggo celana kendhek kaya kintel ditaleni. Alhamdulillah Yondo. Iya. Bengi ki awake dhewe kepareng nindakake kewajiban meneh. Iya. Minangka pelestari budaya dan pelaku seni ana ing Nuswantara iki. Iya, Mak. Iya, heeh. Kula kalon. Ha ya kuwi sangka tresnane para warga karo budaya Jawa. Iya. Monggo kajenge tertib kajenge kepenak kajenge sekeca sing tengajeng sing tesih jumeneng lenggah kemawon monggo. Lah iya ben sing wingking mriku ugi ketinggal ya
Dadi di sawang ki yo kepenak di kondisike kepiye-kepiye ki yo gampang nduk. Ya panjen ngono mak ya. Heeh. Ketertiban kudu tansah dijaga. Heeh. Sing ana ngendi papan mbuh sing rawuh langsung mriksani pagelaran ana ning lokasi kene. Ya. Mbuh sing mapan ana ning daleme dhewe-dhewe mriksani lumantar YouTube live streaming yo ketertipane yo dijaga. Ya mak ya. Heeh. Ngaturke kula nuwun luwih dhisik. Ngoten nduk, ngaturake kula nuwun wonten ngarsanipun warga masyarakat Kalurahan Patuk. Ya. Dalu menika keparengane bali cangik sak rombongan saking Laladan Ngelipar Gunung Kidul. Ya. Ngayogyakarta Adiningrat matur sembah nuwun. Heeh. Dalu menika kanthi adicara inggih menika hari jadi Kalurahan Patuk yang ke-94. Oh iya luar biasa mak nggih. Nderek mangayu bagya ingkang sepisan ugi ngaturaken selamat kagem warga Kalurahan Patuk karena telah memperingati hari jadi Kalurahan Patuk yang ke-94. Ya mak panjenengan ngono. Heeh nduk. Mboten kata lumpen nderek njurung pandonga pamuji. Ya. Mugi-mugi sasampunipun para warga ing Kalurahan Patuk ngawontenaken adicara nggih menika hari jadi Kalurahan Patuk yang ke-94. Sak pungkuripun menika sak terusipun mugi tansah manggih karaharjan rahayu tias bagya mulya tinepina saking rubeda cinaketna ing nugraha. Amin ya mak ya. Sembada kang jinangka jumbuh kang ginayuh rahayu kang kaestu basuki kang kaesti. Amin amin sing disuwun panjenengan ngono. Heeh. Kejaba saka kuwi awake dhewe ya melu ndedonga muga-muga sesuk hasil panene para warga ing Kalurahan Patuk bisa dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin mak ya. Murah kabeh sak kiwa tengene para warga Kalurahan Patuk. Heeh, mung gawe ana ing kapane won Patuk. Ya heeh mak ya. Wah, luar biasa nduk. Wandene bengi iki mapan ana ing bale Kalurahan Patuk. Ya. Pendopo semene gedene Bawira ya iki dikanggo digunakake kanggo gelar wayangan iki ya turah cukup ya heeh iki kelir 8 meter 10 meter heeh 10 meter gawangane ya nek kelire ya 8 meteran ya heeh iki masang sing rada cendhek nduk ya mak heeh luar biasa ngaturake panuwun. So ngaturaken sugeng lenggah dumateng para tamu undangan dhepun Bapak Panewu Kapanewon Patuk. Iya. Bapak Koramil Patuk, Bapak Kapolsek Patuk, mewah Bapak Lurah se Kapanewon Patuk dalu menika parengan nenggani nglenggahi. Ya mak ya. Heeh. Ya salam-salam muga ya mak ya. Ya kanggo warga masyarakat Kalurahan Patuk. Ya. Kadang muda-mudi karang taruna ngaturaken matur sembah nuwun sangat sampun mengkoordinir sedaya ingkang lumampah. Ngaturke salam uga kanggo keluarga besar Madrasah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Uga kanggo paguyuban Pandakyu. Ya. Pamirsa live streaming YouTube ingkang mapan wonten ing pundi papan matur sembah nuwun sugeng ngamirsani. Ya. Ki pepundhane awake dhewe sapa mak saka CV Bang Surya ase uga rawuh matur sembah nuwun. Oh ya matur nuwun. Heeh. Caket kaya maneh saka kene. Heeh nduk pancen bener. Ya. Ki aku tak matur sithik. Ya. Ki kagem sedaya pandemen ringgit purwa. Mewah pandemen dalang Yusuf nyuwun donganipun. Mugi simbah kula piyambakipun Mbah Ngadiem ingkang wekdal sak menika nembe nandang gerah mugi Gusti Allah paring kesehatan pulih kados wingi uni. Amin ya mak sing disuwun ngono. Enggal-enggal simbahku ku ya diangkat penyakite nduk ya mong kari sehat bagas warase. Iya ya mak ya. Semulur nggone momong anak putu buyut canggah. Pancen bener ngono. Ya. Matur sembah nuwun ugi dumateng warga kiwa tengen kula sedherek-sedherek ingkang sampun nuweni kalian nenggani simbah kula. Wah bengi iki ngomah rame nduk. Oh iya heeh. Ya muga-muga sing disuwun simbahku ya ya simbahe kanca-kanca wis ngono wae anggap wae ngono. Iya. Saya semangat nggone duwe keinginan untuk sembuh dari penyakitnya. Iya mak bener. Ya langsung wae.
nawolo kayak banget sih ditompo. Ya. Ki mau sih sobat ngebiar wis transfer 500.000 nyewon Mbak Elisa dipun sepoti mawar kuning. Boyo, kuye aku ralali. Ralali wis kulino nduk, pendak-pendak Mbak Elisa dereke nyengkuyung awake dhewe mesti sing disuwun mawar kuning. Ya, cocok karo menjadi Mbak Elisa. Heeh. Wah ha ha. Kowe iki ngopo lho, Ra? Areng guyu ki wis ditata. Ya kuwi iki spontan kok ya, Mak, ya. Spontan kuwi wis ora iso diganggu gugat. Heeh. Bang iki pepundenmu si sapa? Sapa? WD. Heeh. Pak Parti. Heeh, iki ya izin. Ya mergo nunggu isi Mbah. Heeh. Wah, mongko sinden-sinden ki isane semangat ki nek-nek penyane Pak Parti karo Pak Parjo. Iya. Sesuk bengi, Mak, sesuk bengi. Iya. Manut aku ki, Nduk. Iya. Heeh, ya selak wengi. Iya. Diwaca mengko nek Mbah Waluyo karo Mbak Elisa wis jumeneng. Iya. Disepoti mawar kuning, Dok. Ya, sisan bae Mbak Elisa karo Mbah Waluyo. Ya. Mangga buka saron Mas Juang. Ya. Ayo, tak dombengi le. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Ah, pripun sampeyan? Jalan. Ya rada teleke putih. Hah? Teleke putih piye? Teleke putih. Teleke putih iki piye maksude? Maksude ki awake ki rada gregesi tapi teleke putih. Oh, wis mbuh aku radong kowe. Sugeng dalu Mas Malu ya. Wis sugeng dalu Dik Yusuf. Sehat Kang Mas? Alhamdulillah. Aku seneng ya anggere ngenomke iki. Ah, aku anggere dienomke rasane malah kecut.
Ayo dinom kowe iku kudune ya seneng kok ya tegese kene ngenomi. Ya heeh Mas. Wah iki pripun? Balene jos. Nangge. Nanggo. Kae disapa sik kae para warga. Sugeng dalu sedoyo para warga ingkang sampun rawuh wonten mriki sehat sedoyo nggih. Akeh banget ya Pak. Nah, wayangan kok padake. Lah nek ora wayangan apa njok kersa lenggane. Ya sasare ya nek nonton-nonton Mas Yusuf pene Mas Yusuf kathah sanget. Wah ya isih kalah akeh karo pene Mbak Elisa. Kathah sanget. Lho kok kathah sanget? Lah ya aku salah, Bapak ki aja nesu-nesu karo anake wedok tuh jangan nesu-nesu. Aku ndek anak kono ngene bojo kemayangan. Piye? Mirip boten Pak Bu kalih niki bapak kula. Sayang nggih tesih 11 12 to ganteng cantike niku lho. Lah iya kowe 11 awan aku 11 malam padha. Pacane mbokku ki ning endi to Pak? Aku ki bola-bali goleki mbokku gak ketemu. Jane aku mirip bapakku ya ora pati yo. Ora blas malah entuk ngarani blas. Mbokku cetha mati wis taun pira. Lah kok mati? Loh, apa wis sepuh apa? Wong mbokmu kudune nyusoni kowe mbokmu mati dadi sing nyusoni malah aku ngono kok. Apa ya iso nek kaya ngono? Lele mati tuh piye kok ya langsung mati nyusoni kok mati? Lah ya mbuh wong biyen ki mbokmu ku ya mung sepele kok. Sepele ne piye? Lah ya mung kena baut 10 kuning tememplek truk dadi ya. Kowe jenenge kecelakaan kok ora? Ora apa-apa, sing penting kowe iki anakku. Iya, ya nuwun ya Pak. Biasane ya aku mbiyen ya dikeloni ibu ning kantin ra ngerti ra tau reruh ning ngeloni ya bapak sing sok ngeloni ya Pak. Andiane kok. Ning ngrumati aku tenanan. Kowe iki mbiyen ngeloni ya kudune mbokmu ning gandeng ora ndembok ya aku. Piye ning ngrumati aku Pak nek aku turu ngono biasane piye? Mana turu kowe iki anggar kepiye kowe tak pernah nenek. Sing kurang kepiye kumulmu kemunggah tak dlukke kemulmu kemedunan tak unggahke anggar tak dlukke kok kene ketok anggar tak unggahke kok kene ketok gergeten tak lempit kemulmu tak kira to ayo sing cepet ki kemule kok ya Mbah ya wah nduwe kula niku ndek anak ngeten iki ngrejekeni lha nggih lha ra tau leren aku nganggur wis warek wis ra wis tenan seneng aku tak wet-wet diwet-wet ya Pak teke nek misale ketemu ngono ya tak jangan-jangan ke apa tenan sok kesenenganmu dan aku jangan lodeh jangan lodeh biasane di jerone apa Pak tak takoni jerone jangan lodeh ki apa lha ya krikil po watu jangan lodeh ki ya kluwe dioncekki kluwe ya kluwe dioncekki dicacah cacah cemplungke cemplungke terus apa meli so godong so nek terus okay. Men saya enak iki nek ana tetelan tetelan apa ya ya gedhek apa-apa kok tetelan gedhek balungan balungan apa balungan apa bale paling mbok senengi balungan apa ya limasan apa joglo kaya sapi apa kambing ya apa maksudnya iku lho kewan apa rasah kok kan balungan apa piye awake dhewe nang kene iki ndereke bojone mbok Cange nggih kale mbok Limbok monggo kene iki lurae asmane ngerti asmane pun Pak Catur Bu menika ingkang lenggah ngagem rasukanipun kemeja warnane biru batik catur catur ya ana tegese gleleng bapak catur si Mbah mangkirian wae asmane sinten Pak Catur Wibowo Pak Catur Wibowo ana artine heeh nggih cak iki cakep tur iki tur lomo waduh cakep tur lomo kuwi iki kuwi wah iki digawa catur cakep tur lomo kuwi apa sing digawa ku delokan ngono ora urung ngomong pendidikan ono wae lho bapak matur sing panuwun sampun saged nimbali kula saged sowan wonten patuk mriki nggih patuk lurah lurah patuk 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 tok tok patuk tok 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 iki iki rada pekok itu lho patuk itu dikin bukan patok iki sing cok nggo anu wedhus anu patok itu nanti patuk patok oh iya iki batuk aja tok ganti batok batuk pa
patuk yeah. Ayo karang basa Jawa akeh banget kok ya Pak. Iki sing rawuh ki lurah-lurah kabeh. Sejanten menika ingkang lenggah. Ngono Pak Widodo. Widodo nggih. Foto ana Pak Eri ana Pak komplit pokoke ana sing jenenge Pak Catur. Piyayi lurah sing gua-guah gedhe dhuwur ndek ipel-ipel iki Pak Lurah. Apa Pak? Apa Pak? Gagak. Pak Lurah. Catur piyayi gagah gedhe. Gagah gedhe dhuwur ndek ipel-ipel iki Pak Lurah. Ndek ipel-ipel niku lho ya piyayi bagus. Tur yo berwibawa. Ning Sembodo. Sembodo. Ngopo-opo iki ora awel. Tung-tung-tung aku. Cul. Aku teko. Jaluk pira? Wae mbah waluyo no. Nggih, Walurah wis ora ketemu. Nggih, aku wah kopi anyar Pak Lurah. Lenyo. Yeah. Langsung dinaikke. Dikasih. Jakete anyar bonyo. Dikasih. Metu ro bojone, bojone kok ayu ket biyen. Tak pikir arep dineh. Ayo ora segampang kuwi kok ya Mbak Wali. Sampe kira ya nganggo minggu yen. Iya. Di acaranipun menika rasulan nggih Mas Yusuf. Napa napa? Hari jadi. Hari jadi. Hari jadi kaping? Kaping 94. Oh, sangang sangang dosa sekawan. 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 Nggih, menika saged nglempakaken sedaya para warga. Matur sembahan pokoke mugi-mugi ingkang rawuh diparingi keselametan, paringi rejeki kathah sehat sedanten mawon boten kula biji-biji setunggal mboko setunggal. Inerkahan. Iki gandeng iki ra adem. Nggih, adem. Nek sumuk, nek umpamane sumuk gedo kepet-kepet. Ya betul. Tapi niki gandeng niki tasih sembripit angin. Aku seneng nek muni nek do sumuk ya apa kepet-kepet. Kepet-kepet lho, kok salah kapan kuwi engko. Iki iki lho Mas Yusuf gini lho, maksudnya ketipasan kalau adanya kertas apa kardus kan ini kepet-kepet orang. Ke kepet. Kepet. Nek kuwi artine kuwi nek ngene tok kepet-kepet kuwi berarti kuwi minuman, Nduk. Ya. Apa minuman? Ngawur wae. Kepet minuman lagi reti aku. Sesuk tak ngrasake dulu. Iya, sesuk anu gek ngene. Jeh, menika caos panglipur, kok menawi kathah ingkang sampun mlebet. Pamundutan-pamundutan saking warga napa-napa nggih di. Mlebet, mlebet. Ini iki apa ora anakku ki nek omonganmu aku ki kudu ngadep bodrek. Lah ngapunten lah ya mbokku ki sapa to pacane? Ya iso bentukanku kaya ngene, omonganku kaya ngene. Aku ki ya ora ngerti aku ki mung kaya ngene kok duwe anak ayune kene ora saking polahku ra ya ora. Mbah kalau ya ki wis ra karuan-ruan. Iya. Iya iya. Ya. Wis. Sing kang baku pandonga panjurung pandonga kagem warga ing Kalurahan Patuk sampun katuraken nggih Mbak Waluyo Mbak Elisa. Iya. Ki mau saweran sing wis mlebet. Mlebet. Sugeng dalu Mas Dasar rombongan mugi pinaringan sehat lancar saking Ude Kambing Mara Mulya punyapun Pak Mulyanto. Nggih. Nah, RT Daraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul. Nggih. Nyiapaken hewan nakekoh masak gule, ya tongseng sate. Juga nasi box siap diantar sampai tujuan. Nomor HP 0857-4701-0987. Matur sembah nuwun nyuwun pepeling. Ya. Sugeng dalu Mas Da kula Jack Haryanto MC Turi Sleman nyuwun caping gunung kalajengaken jola joli. Mumpung bintang tamune Mbah Waluyo kalian Mbak Elisa, matur sembah nuwun, salam sehat dan sukses selalu. Transfer 500.000. Wah, ora elok Mbah kula. Ora lah gur transfer. Ora ya iso ditarik. Ora ngono nggih. Soale drongkel-drongkelane angel ditransfer. Iya. Nah, terus dari Dek Teo Purwosari nyuwun lali janjine. Ya. Iki iki lho Mbah Waluyo. Napa? Romomu ya rawuh. Oh, sinten? Pak Haji Saidi. Wah, Pak Haji Saidi iki saking Gambeng. Nah, mriku lho kae wis lenggah ning kono yaine ya. Pak Haji Saidi, waduh sugeng dalu Pak Haji. Sampun ngantos kesupen binjang mirsani malih. Ah jane piyai, piyai luar biasa. Ning emane kok arep nanggap rong sida-sida. Dereng.
biar wis tau nanggap bintang tamune rolas rolas bisa aja iya gayeng banget nyuwun caping gunung kalian gubuk asmoro pakai jula juli selamat sukses ulang tahun kelurahan patok yang ke 94 iya. Nah ini kagem Mbak Elisa 100.000 ini dari Bang Surya AC monggo. Oh ngaten saya itu wonten tulisane gak murah lho Pak lek kagem Mbak Elisa Mbak Elisa to sik ndelok kagem Mbak Elisa utenane yo sing ngapura iki tak simpen yo Pak. Lah iya simpenen. Yo sik kagem anu Pak Walu yo mboten. Ora sah. Gak ada. Aku wis ora butuh nek amplop kok ngono ge. Tenane ben lewat transfer wae mandot transfer mawon. Mbah, Mbah. Halo ya. Nesu. Aja gelo atimu sik to. Mau sore aku arep tekan kene iki. Iya. Pak Haji mesti aku ra weanan karo Pak Haji Sadi. Lah iya. Mungkin kalau kula nyusul Mas Yusuf. Oh nggih matur sembah nuwun. Nah, mungkin kalau Mbah Waluyo kula enten bagiane dhewe nggih Mbah Waluyo. Mungkin nek kula kesupen ken nagih teng kula. Ngoten niku dawuh. Lah, ora leda-lede lho. Leda-lede piye to iki ming aku yo ming. Engko tuasa, engko tuasa kurono putih Pak Haji Saidi sing ngomong sapa? Halo. Halo, wes. Lho, kini-kini lho. Ampun. Adi wakilke aku apa piye, Pak? Oh. Bapak dhewe. Ngisini kowe iki yo ngisini sini kok kowe iki jane. Kowe lho. Aja gak wong tipis. Aku karep sremian ra payu kok aja sok kok ngono kuwi pinten to, Pak? Wangkene yo. Iya. Senenge wae wis jan. Sinten malih monggo mumpung sing ngisor wae. Sisan. Iya. Pak Ji. Wes berkah barokah. Berkah. Sampai laris dane. Nduk laris, laris. Eh, sing kono rasa suwi-suwi. Mbak Elisa. Nggih. Sing dari Bang Surya AC itu tadi dibuka dulu. Oh, iki dibuka riyen nggih. Dibuka dulu, Mbak menawa. Sing pas jero Pak lek ku mlebokke. Kuwi duit negara lho. Kok tok deleng ngandeng pawuan. Pawuan piye to? Karepku ben sembrono. Lho pikange. Nisik teses segel nggih niki. Iya, segel. Lho niki walah kathah e, Mas. Ala pinten nggih niki? 1 2 3 4 sekawan. Oh ya, 400 berarti. Berarti iki nek digenep iki 5. Lah ya. Terus piye lek ngene pisan? Nah, ngene carane. Kuwi ra papat to kuwi? Papat. Digenepi 5 nyogawanen. Nah, 5. Terus ngene to, 5 iki diitung 0 4 5. Nah, ngono lho ning aku. Wah. 1 2 3 4 5 nah nak ngono kuwi. Nah, aja dikempit ndak dadi tape. Berarti ngono, aku loro. Nyok nggon aku siji jatahku kowe mau. Iya. Ning yo gandeng aku wingi utang yo, wis kono pek. Oh, ya kok ndak tok saluk. Eh kuwi piye kuwi? Keno kelek lho Pak sing kuwi mau. Emoh. Sing kuwi mau keno kelek. Enak ra? Iki tak deleh kene siji, tak deleh kene siji. Lah sing cemplok mau. Lho, iki rak duit jagung. Iki duit pitik. Kuwi nek tak mur jagunge kok oli pitik. Oh iya iya. Iya. Iki engkang pun dirumien caping gunung. Ki ana neh kok, Mbak? Ana neh. Saking Pak Dilare. Ana neh 500. Dalam kurung kotek RT 22 salam kagem warga patok sumber tetes khususipun. Mika saweripun 100.000 kagem Mas Dalang Mbah Waluyo mboten sah. Pen berapa? Dalang kuwi. Iki duit anu Mbah iki. Duit gilingan gabah. Iya. Wing ati-ati lek go duit kuwi nek tiba pecah dadi eketan lho. Aja disokono. Kaya apa ae ora, heeh. Sing caping gunung dhisik mawon Mbah Waluyo. Iya, permintaan terbanyak. Iya. Mula karo tak dombengi yo Mbah yo. Karo piye? Tak dombengi ayo. Jula-juli kudu semangat tak dombengi. Dombengi. Bawane Mbak Elisa karo ngejak sinden seputra daerah kapane won patuk. Niki ki sik tengah niki ciri ya, nomor sing kawan. Iya, sing ora iso kalem kuwi. Iya. Obah wae iki. Mbak Fia. Mbak Fia. Lah ngerti pentas ning desane dhewe yo nganggo kuku-kukunan barang. Ana. Ki apa ora ngenengi yo kira-kira ora kake lara ya. Alah.
Iya. Dan jadi bintang daerah ngono ya. Ngadeg Mbak Pia. Mbak Pia patuk. Wah, jan. Eh. Kajenge krasa ngoten lho nek demoh iki. Oh. Oh, ngene lho, Mbah. Iya. Krasa to, Mbah? Kaya bojoku ki ya pasang kuku gedawan, rekane ya ngucek moton matane dhewe malah kuku. Guys, kendalu Mas Dalang, Mbah Walunya, Mbak Rina, kendalu. Saya warga Pantuk mriki. Tonggomu dhewe, Mbah. Nggih, kula nggih mlebet Pantuk. Omahmu nggo ndi nek Pantuk kene? Mriku to sing mriku nggen kula dalan anyar. Oh. Ajeng ten sambi pitu. Oh, sik. Menggok-menggok ngono kae. Nggih. Gunung Kidul dalane menggok kabeh, Mbah. Lah iya. Nggih. Menggoke mengiwa karo nengen ning, Mbah. Ya iso iso gedhe, iso cilik, iso munggah, iso medhun ning ora obah. Obahe ya kala mangsa wae kok. Nanu caping gunung Mbak Via. Iya, heeh. Mbak Via ki suarane lantang. Kok lantang kaya wong lanang? Iya. Via dawane sapa ta Via sapa? Alfiana Saputri. Oh, Alfiana Saputri. Nggih, Mbak Alfiana copi. Jenenge enek sapune to. Enek. Ning kok ora resikan. Resikan ya. Lah iki nggo nyaponi barang-barang sing ora resik-resik kuwi. Oh iya. Suarane. Ketok nek wong gunung ya, Men. Ora ketok nek tegas. Tegas iki tegese sing nampa ku ya gampang kepenak. Ya, ayo saben bengi ya. Bala jengkleng kok Mbak aku ngerti nek ora arti jengkleng dadi aku ya meneng wae iki. Wong ngene. Oh dasare kecelik kok. Ora kowe ngerti. Ora ngerti. Iya. Nana nana. Do re mi fa. Ye. Di ana kok do re mi fa. Sing lanang. Kapelan kok do re mi fa. Lah aku ben kok masa. Ye. Terus main dengkek boyoke. Terus enggak. Boyo aman, Pak. Pak, aku anu lho, Mbak. Aku ndek alat pijet sing listrike lho, Mbak. Ngendi? Nang omah lali ra tak gawa. Wah, kalah karo nang PU. Apa wi? Setom kan nek gelem mijet. Iya. Doreng kembang wei Mifa aku muni apa? Aja takon baleni aku. Gak, aku nek baleni. Aku muni apa? SECMPAK. Kuwi ora salah, kompak karo sempak kuwi rada kanconan. Ngarepe kompak ana seme kuwi semangat. Semangat karo kompak sempak. Mbah. Jenengan nganggo kompak ora? Aku seneng sempake kuwi aku.
malah cetak ini. Lah jare semangat karo kompak. Iya ta, kok ora padha karo Mas Ron. Ora padha kok piye wong le ngethok kowe beda-beda kok. Pacita. Pindu weleng, dipindu we wis kacek. Pindu apa? Ya sing ganjil no aja sing genep. Iya. Ki manusia sendok ya rawuh sak rombongan. Rawuh ngatur nuwun. Iya. Nganti ora entuk papan wing tresna budaya ning ndi-ndi mesti teko. Terima kasih matur nuwun Kamsia. Apa Kamsia apa? Kamsia matur nuwun basa Sino, thank you basa Inggris. Oh iya. Tampiasih basa Lombok. Apa apa? Pampiasih basa Lombok matur nuwun basa Jawa. Oh iya. Kok iso ngenti-ngenti ya? Nah, latihan kok. Lho Mbak Waloyo kuwi bintang tamu lintas. Lintas internasional. Mulane mumpuni. Aku iki ning Lombok iki 20 taun. Wah, jan. Basa Lombok karo basa kene beda. Bedane. Amin tresewu nun sewu Pak Lurah. Basa Lombok nu nek mlaku lampak. Lho padha. Lah iya lampak. Ning nek pipis basa Lombok ki menek. Ora percaya mulo putuku sekolah mbok menek mbah menek tak angkatno turu yo ora. Malah menek. Menek menek. Iya. Ayo Mbak Fia yo. Penes. Eh Mas Juang tak dombengi. Panas. Parian. Oh, Parian. Sing kon Parian piye go genti nek sinden aku wis tuwa. Wis bolak-balik. Lah ngono kuwi lho dadi iki adil. Adil. Seneng aku nek ngene iki. Ayo. Aku ya sedelapan. Aku sedelapan ra mung setuju. Sedelapan ini setuju banget. Iya, aja menrok sing nyelentrem dhisik dhewe, ayo. Ya. Kayak anomik, Mbak, kayak anomik. Ayo. Ki Aji Cerma Jaya Dombeng, ayo. Ayo Parian. Ayo, yo cerdas. Ayo, Pak Dombeng. Nano. Ayo apa? Ya, patok iki. Nggih sinten iki, Mas Dara? Eh, kalau warga kelurahan patok. Tok. Patok. Oke. Dipaikat. Ge wis mikile nyewa ya, ayo. Wis dicelak aran ya, Pak. Ora. Wis saya suwe mundak sewane. Ayo sih. Sing gampang. Tuku trasi apa tuku yah ngono ayo. Tuku gethuk. Ha nek kene tuku gethuk. Kok ana tembunge patruk ayo. Tuku gethuk ora bayar ayo. Nono. Gayo mangan gethuk. Mangan gethuk. Ning Boyolali. Waduh ae. Warga patruk. Warga patruk men. Ayo apa? Entok Eli lho, ayo. Masune sih yo jlomprongno. Tak dombek iki Mas. Ayo mikir larang ku. Apa mau? Warga patruk. Tibane Li yo. Heeh. I. Tibake Li ning aja seru-seru, ayo. Merah rejeki. Duloke burine. Mas Sulis sing bar ngasto bar mayang. Ya, Mas Sulis. Wis DP sigra. Bejane sing do burike sempat. Sing saru apa sing kalem? Sing kalem. Demok batuk. Oh iya. Batuk. Wis do meneng wae iki do ora sikon parian kok yuk. Aja maido to.
ayo parian rakon apa itu nganggu beras weh batuknya kayaknya beras warga patuk sehat bagas waras amin amin ayo geseng jaipong gak aduh-aduh ayo mas moja iya ketuk wes moto ngantuk ngombe kopi warga patuk ngombe kopi nyilih namu ya tentrem Basuki oper mas ipung kini mas ipung mas ipung ayo ini tak jebong doper Mas iki lucu banget iki. Apik iki ndayani. Iya, sawape apik kuwi Mbah Waluyo kuwi. Heeh, wong gedhe banget. Iya. Tuku tempe bengok. Ning pasar Salkem. Ola. Targo patro ayam tentra. Apik to? Apik. Suara nempok nenen. Juang. Ayo tak sumpengi yo, Leo. Tak sumpengi. Ana tutuk. Oleh. Sing genah. Tutuk. Ana tutuk. Tutuk ngambil. Hati-hati. Tutuk. Ana tutuk. Nah, sing cetha. Tian temi. Walah, masake. Warga patuk. Bahagia di hati. Iya, ole. Wis gek balik kene. Wis. Kurdo potak batuk. Ki ora ana sing unik-unik kok wong-wongan. Iya. Unik dhewe sing nyegong kuwi kok. Ya sing nyelentrem barang saiki. Saiki lagi metane sik nyelentrem. Lah iya. Ayo deh. Nantine kimpul. Kimpul urung iso mangkat. Iya. Panas udan. Panas udan. Tapi gunung. Ayo jola joli nih. Iya. Sapi tekan perebutan ana kebon kok kebak wit pring wis pirang-pirang sasi ora payu tanggapan nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking udah larane nek entuk. Iya sih. Jarene konceng aja. Oh iya. Ngono kuwi rak mengku yonane. Tuku kethok ning kutha Ngawi aku bengi njaluk pedhi semayan. Wajib ayo sholat Jumat bareng-bareng ditindak mulo ayo dulur padha ndedhuk
bisa moga-moga pinaringan widodo pinaringan selamat kali sampe kol matur nuwun dumateng Bapak Lurah sing lumane wis ora lumrah kula sedulure sansaya kathah ana sing tuwa ana sing enom ana sing bocah-bocah nek sing lenggan iki anten Pak Polisi lek nyambut gawe aman nganti bengi iki karo masyarakat mesti yakin mengayomi nguyak penjahat aduh dhewe ora tau duwe rasa wedi. Pak Polisi iki Pak Tentara ya Pak Tentara ana apa piye Pak nek kowe berat juga sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga demi membela ini nusa dan bangsa. Matur nuwun Pak Haji Saidi ingkang sampun rawuh kersa mirsani monggo kula diparingi rejeki tak dongake panjang yuswa kalih lan basuki. Ana meneh Pak Lurah Widodo. Wiyayine gandeng gagah kaya Werkudara. Wonge ora pelit tur mesti lomo. Nek ra percaya enteng nono mengko mesti ana. Mesti ana. Saiki lagi dikempet ta, Pak. Halo, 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 halo. Halo. Lah ya. Apan meneh sing dadi Pak Kiai esok awan sore kudu rajin gone mulang ngaji moto sikil dulur kuat lan nutuk sewengi monggo karo isih durung piye nasib pesan kene iki ana sing dadi sopir. Sopir barang ya Pak. Sopir iki ya pakaryan sing apik kok iso nggo nyukupi keluarga. Apa meneh ngono ora dadi dadi sopir metu jadul sing dicekel kabeh ya mung setir wiwit esuk awan sore bengi tansah mondar mandir muat boto watu kayu kadang-kadang muat pasir. Menapa malah yang kembali pun kersakan Pak Udin, Pak Mati ngerjakan apa jalan? Gede-gede, Pak Iki mau selenang-lenang kabeh buat ibu-ibu saya ngangge kerudung, ngangge jilbab. Ibu ngangge jilbab warna coklat, saya ngangge jilbab aku yakin rajin sholat dia ini matang antar orang senang berkhianat. Uripe ayam tentrem yakin mesti kembali. Ana meneh jilbab iki kok warnane kuning kuning asih kagem jilbab piyayi ning kuduwe ning marang Gusti Allah kang saben dina tansah paparing atine kudu sabar ora kena muring-muring werna krem ta ibu nganggo jilbab krem ya kae ana jilbab warnane krem nek cara mobil kae mesti mesti nganggo direk nek arep lewat nganggo kado utawa dhem kudune nganggo kaos klambi jaket utawa hem sing ping ta sing ping iki ngajak lho apa wis ping iki lho nenten sik ngajeng sik ki apa iki bingung nek kabeh do njaluk yo mlenyok dasku kok putih ana meneh ya jilbab kok warnane putih kae ngono busanamu muslim perlambang suci nek aurat lagi bisa tertutup rapi pampiran anggun disawang katon alami dasar ayu mongko tambah beriman sopan santun basane mapan iso pitakno halal karo haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Ora larang wong wedok aksi dulung-dulung sing ngedong ati-ati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki. Iki apa lho? Iki apa to, Pak? Bodi. Oh. Lah nek iki angel tak
kandhani. Nyandhang aku modele bocah saiki, awake rada lemu ditambah bokonge gedhi, tau nganggo celana kendhek kaya kintel ditaleni. Kintel iki apa? Kintel iku napa? Kintel iki kodhok cilik. Oh, percik. Wis bola-bali tak mau nyandhang aku iki sing apik aja ngundang hal-hal sing ora parayana. Contone kaya mbokmu dhek isih mbiyen sing mangkelke bojoku dhewe. Tau reng pawon nganggo celana sakmene. Nunggu geni-genine mati wae barang celanane bedah genine murup dhewe. Mula aku ini yang becik-becik yang kena gantung yang apa ya? Nadian bedah Nadian Lador udah ngawer anu ngawur Nadian wadah mana soleh lelah kalose biru luka-luka lah ojo titiru suara siji ya wani. Ayo. Sekar bisa. Yeah.
sempet aku lagi ini apa yang muni ini lomba seger bisa nyaman joget leren sik sendoke ya leren iya ya terima kasih niko sampun pun sendikani caping gunung bawal yo yo kula wau nggih wonten napa Mas Gunjo Susup apa peling pepeling nggih kula nggih ngaturaken wau titipan saking Pak Marsono dari Grogol aslinya dulu di Palu minta jenang gula di Palu di heeh di Palu Pak Marsono di Palu. Pak Marsono ini paling ampuh. Kok ampuh? Kok aku piye sih di Palu kok? Lahir di Palu, besar di Palu. Menyambuti gawe ya di Palu. Maksud? Iya. Lah yo teneh, yo ora ngono maksudnya di Palu piye? Di Palu gini. Lah masa wong meteng brocol yo ngene, yo ora mungkin to, Pak. Terus ngene iki ceritane. Panjenengane Bapak Catur iki yo kepengin bawa karo jenenge Pak Widodo yo kepengin bawa. Mbok menawi mboten ngirangi pakurmatan kula Pak Catur mbok menawi sakit minggah wonten pepanggungan kula papak monggo Pak. Monggo-monggo Kanjeng Adipati. Nggih, kula lengkap rasanya kalau Pak Catur. Iki ketoprakan iki. Monggo Kanjeng Adipati. Sampun niku nggih mawon. Atur ketiwasan boten wonten ondo swindi boten wonten tembok jebol namung wonten durat tokul mebet wonten ing taman. Kanjeng Adipati, ora ngeli iki dek Covid. Tak parani. Ngopo Mbah? Syukur seneni. Sirahku kok ana rambuté yo. Pak Lurah iki ene wong Covid loro ya wong nggo jeruk seprapat kilo wit kecut ora elok. Kok ya wong Covid kok iso ngrasake kecut. Jare opo-opo rasane sabun. Lah iya ning ngono kuwi ndelalah kecut. Aku ki lurah ki nganggo ragat ya. Wek kula niku loro ya nganggo ragat. Awang lurah nganggo ragat, lambeku ngeciwisi. Sesasi padha karo wis sedina. Nggih ampun ngoten niku sampean kusuk biasa mawon. Pak Lurah iki pidato taane iki ngene lho, biyen tak mau suruh nggih Pak Catur. Sale nek nang ngisor saru. Lha piye? Saudara. Ayo iki tegese semangate berkobar kok. Nggih. Iya. Larange lho. Sik jenenge lurah iki wis ngrekoso. Nggih. Bayare ku sesasi mung 3 juta. Nggih. Lah kok kowe dadi gambleh 2 jam sak jam. Kowe angel lho, Pak. Jok. Lurah niku dadak sekolah enten sekolahane. Nek dagelan niku ora neng SD dagelan niku ora. Iku sing marai ape, Cek. Iki sing marake larang niku. Koten wonten tembakane. Nek sekolah dagelan daftarke kula wis menengo. Matur nuwun nggih sedaya warga kula sedaya. Ingkang sampun nyengkuyung kegiatan menika. Takon ana wargaku siji werane sing tak tarik lho aku. Lah nek kula nakoni semene iki suwengi ra rampung. Kula ku takon ana siji ngono. Oke. Kumang cites mawon. Napa leres ditarik napa mboten iki, Pak Bu? Mboten. Weh, lho tenan lho. Aku mau iki digandani karo Haji Saidi. Dipun lingandani. Lingandani ngene. Ampun kaya mentok. Yasin kae. Ayat swidak limo al yauma na timul ala afi batu kalimo adi batas satu al jeruga si sesuk lambemu ditutup nggih nganggo duit lho kuwi atine mau aja saiki ngono kok nganggo duit pirang-pirang miliar ning sing ngomong ki tanganmu dijeksani karo sikilmu oh Pak Edole
dikandani tenanan ki dipi banget ke kok. Lah iki apa ya semoyo wae. Panci leser. Ayo leres. Bayan. Kula ya ora bawa. Kula ya ora cita oka-oka. Pokoke kudu manut aku mergo kowe ngene tak bayar. Nggih. Pokoke kula nderek panjenengan, Pak. Saiki aku nyuwun pamit ya sedaya mawon. Waduh, mengke sederek kula lurah Klanggeran. Pak Widodo makili kula nggih. Oh. Eh. Oh iya. Kudu manut karo ketuane nggih. Nggih. Tak akan jawab. Nggih. Nggih matur nuwun nyuwun pamit sedaya mawon nggih. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Lisa. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih, nyuwun tepuk tangan aplaus untuk Pak Lurah. Nyuwun tepukipun. Matur simbah nuwun menggelar pertunjukan luar biasa. Koplok-koplok. Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Koplok-koplok. Iya. Wakile Pak caturmu Pak Widodo. Pak Widodo. Pak Widodo monggo kletir jengkar saking palingan tindak panggung tumut ning sampun. Oke, bawa Radin. Hei, madang, madang, madang. Go, go, go. Sugeng dalu Bapak Ibu para pamirsa sedaya. Dalu. Salam budaya lestari budayaku. Salam budaya lestari budayaku. Salam budaya lestari budayaku. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Sugeng dalu Pak Widodo. Mas Dalang, sugeng dalu Pak Widodo. Nggih, wis semangat banget iki. Nggih. Wonten asanipun Bapak Newu Kabupaten Pathuk ingkang satu kinomatan, Bapak Danamil Kapolsek Pebundaran kula. Bapak Catur Bowo. Catur Dowo. Catur Bowo ora Catur Dowo. Catur Wibowo kok Catur Dowo. Sing Catur Dowo iki tak Widodo ya to. Nggih, ngaturaken nggih. Sugeng ulang tahun dumadining Kalurahan Pathuk ingkang kaping 92. Kanthi keiring doa mugi sedaya warga masyarakat ing Kalurahan Pathuk ingkang dipun pangarsani yenipun Bapak Catur Bowo ayom ayem toto titi tentrem amin Widodo mboten wonten alang astunggal menapa nggih nggih saengga ulang tahun candhakipun saged nimbali panjenengan malih amin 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 ya nah napa Mbah Mbah napa ajeng pelak napa slidur napa mboten peling mau tak bapane sik ya ya berarti pengen di napa nggih ditinding ditinding dilindring Mas monggo ditinding ana-anane rukuni selamat Pak nggih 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 pokoke pas niku mboten nyekengke monggo-monggo iso-isane klambi rukun Islam kang limo puniki sampun Pak saya saya sing arek iki ping kelakuane kok ya. Niki nek rekaman ten Jakarta niku mbayar 600, Pak. Nggih. Ngeten iki. Ning gandeng tem mriki nggih mboten apa-apa monggo. Aku tanggap yo. Nggih. Iya. Kati ndakno mring para sasama. Pasora iki, Mbah. Pas. Kaya oh, Mas, pasora Mas. Pas. Oh ya wis. Nek mboten pas mergo obah soan. Konek ora. Aja nganti titi gake cerahane ya mubadir ya tak sengkake gitu toh kaget toh mengajaket mboten apa-apa rukun Islam pu nek
hak tateh kang angka siji telik Mas Ulis telik kang angka loro solahat dene kang ka talu buset Ramadan nindak napa sa kapat yakat ping limo ngibadah hati rukun Islam sampurna. Enggak Mas, matur nuwun kalian lajengan kemohon kalian sah napa ya kembangipun iya yang tiga pun rencangi pede mangga Mas Maja wis Terima kasih.
Matur nuwun Pak Widodo. Sak bawane, sak langine, matur sembah nuwun. Suarane ya landrung, napase landrung, landrung. Lho, landrung. Jempole landrung nggih. Suwun pamitan Mbak niki luar bawa sebentar malih. Napa niku? Kubu Kasemoro. Oh, nggih. Oke, sanipun dilanjut Mbak Elisa. Siap. Direncangi kali Mbak Niken menika. Mbak Niken, kalih Mbak Niken. Nggih, Mbak Niken ayo, Nduk, ayo. Niko putra daerah Gunung Kidul sedaya. Nggih, sedaya. RGK STY ya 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 Mbak Niken. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu, sugeng sonten. Lho, kok sonten? Sonten lajeng dalu. Oh, nggih. Lajeng enjang. Pripun kabare? Sae-sae. Alhamdulillah. Dalipun pundi nggih? Kula Semen, Gunung Kidul. Oh, nggih sami. Nggih, kula ereng-ereng Gunung Api Purba nggih. Pundi, Pak? Gunung Purba, Nglanggeran. Misal nggih, bawa napa ya nek anu nggih? Sesek Mas, pocong nggih. Nggih, Mas, pocong. Ningkar-ningkur. Ya. Nggih, siap nggih, Pak Kendang sedaya brayat, Pak Dalang. Siap. Oh, we mau. Nggih, siap-siap. Sedulur patuh. Dulur padu guyub rukun lantu wajo guyub rukun lanta wajo derek dawuhing pak ngarso apa kuwi mau samya manembah mring Gusti tekun ngibadahi guyub rukun kasembadian angsi natya bersatu sehingga tercapai cita-citanya Kubuk Asmoro nggih mangga langsung jahe pong ya Oh,
Widodo nggih alon-alon nggih nggih sikile riyen nggih nah nggih nggih kok ya sikile riyen ndi ana rak karepmu kepiye to Mbak Lalu yo terus ndi karepe jenengan niku pripun lha iki nek mandap di sikile riyen ngono to lha yo mesti ning ngono kok yo lha nek ula ke ndak sesek lho nggih matur nuwun Pak Widodo pokokipun nek sedaya nang gegojengan supados sregen swasana sepeket kadangan amin ya nggih mawon Pak Catur mundur oh konten wingking nggih oh nggih wakilipun Pak Catur matur sembah nuwun Pak Catur nembe teng wingking nyiapke bingkisan oh ya nggih mboten kok benake rasa monggo nggih iya Pak nggih wonten titipan saking wingking wau nyuwun fragmen saking panitia fragmen fragmen yo fragmen napa kae sing ciung jetut jetut ciung menang gojing anu menang jingga niko ku nggih wonten pamitan nggih monggo la nge eh alah ngomong apa lihat wek dale
Ya. Nonton waktu nenek, waktu nenek rasa cukup ya sesuk neh. Nangke. Monggo niku perbawa sesuk saking dalam. Ya. Kuasa jenengan. Kira yo nona polo. Nyuwun podang kuning dari Samsam Studio Klaten. Terus Bang Surya AC Wau nyuwun sing nembang Mbak Elisa. Napa? Derek nopo mawon to nggih. Ya. Jenang gula mau Mbak Elisa. Oke, siap. Lho sing mlenyek lho. Apa? Jenang guloh kan melenyek. Melenyek. Ya. Oh melenyek piye? Kanca ben dikancani karo Mbak Anggi. Ya. Anggi. Mangga Mbak Anggi. Jero karo sadur. Selama ya kenapa geros kan? Jeruk ke barut Magar Pak. Jeruk garut. Jeruk garut. Mbak, jeruk ke barut. Jeruk garut. Eh, lagunya apa lagunya? Jeruk garut. Oh, krungu jeruk ke barut. Ngawer, anu ngawur ora. Lah iso wae to jeruk tiba kena ri yo ke barut. Pot jeruk iki nek wit jeruk iki kan ya enek rine ning yo lancur kebarut. Oh jeruk bali kandel kulit. Heeh. Jenang gula. Oh jeruk kari kandel kulit iki nek enek kali ngumbah sikile. Monggo mau lajeng pun ngajak. Pun lajengaken jenang gula minangkane pamundutan menika PLBR. Pelok barang. Nggih leser. PLBR. Leres kok leser. Heeh. Mangga. Duet Mbak Elisa kalian Mbak. Oke. Okay. Serbi. Oh, serbi. Apa bi? Serba bisa. Oh, ngono. Aku ki garong gerong. Apa jenenge? Gerong ya isa. Iya. Wiraswara. Mare pisan bangun-bangun, monggo. Ah!
Mak monggo Mbah Adi Waluyo. Mbah Waluyo. Ya gerong aku isan iki mau aku nek lungguh gerong keplok. Nah iya kok ya ora. Kadang-kadang ya. Ayo Mbah angon wektu ya Mbah yo. Ayo angon wedhus ora duwe. Nyemoni aku nek muni angon wedhus ora duwe iki. Oh tenan ora duwe wedhus kok nggih. Dadi endi monggo. Ki framene iki iso di anu. Bencang dalu ke mawon pangan nggih. Mengko bengi saiki wis ganti dina. Oh nggih nggih. Ki sinden-sinden ngate kabeh. Sinden-sinden ngate kabeh. Oh, sedanta. Kabeh. Iya, sing lagi wae lungguh ngate kabeh. Iya. Ki mono panyuwunan apa pamundutan lali janjine. Lali janjine. Dimedleki ning lewung. Iya. Medle yo mak yo medle manuk udele dhewe. Iya. Mangga. Oh, nggih. Ibu senang Ibu Suparmi dari. Ayo sinden-sinden do ngate kabeh. Ayo. Ibu Prima, Suparmi menika request podangkune. Podangkune. Oh, iya, mangke dipun anu. Ya, podangkune ya. Langsung ning anu monggo. Beda larasan ya. Beda larasan. Ya, Mbah. Jan bapakku iki. Monggo nek gara-gara ya esok. Siap. Podangkune iki nggo gara-gara pantes esok pantes. Oke, jujur wae pantes podangkune. Oke, manuk-manuk iki sore esok awan mangke pantes. Naga. Lali janji nih. Oke, moga. Medlek ke lewung, moga mas. Oke. Okay. Aduh. Aduh. Kelelekan dingklek aku.
tak kira kelolokan tromol apa-apa ngawur ya cencene kolele banget nduk ya Mas yo karo legan semangat mung wis nampa pirang-pirang ya lah sedamane kape pamundutan isih ana siji sing urung dipinangkani Mbak Elisa. Podang kuning mengke. Kalajengaken nek goro-goro. Nggih, siap. Tak nerusaken lakon riyen Mbak Diwaloyo, Mbak Diwaloyo. Oh, nggih, matur nuwun. Mbokaipun ingkang bakan pinaringan kali sing sami kala cinaketna dening Nugroho. Amin. Monggo. Matur sembahun. Ya, sedaya lepat kula nyuwun mangapunten. Ya. Mugi-mugi tansah pinaringan rayu wilujeng kabeh ya nduk ya ora miji siji-siji kabeh dungane apik ya mak ya pancen ngono ya ayo sowan lurahe Semar Badrana ya ya kirepate kasikik ngupur pundhe dalang oke nduk ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pundhe dalang sak nuswantara al-fatihah amin amin matur nuwun ya ayo sowan Kyai Semar ayo tansah marpangoring sukma sinukmaya winaya ing asa